Nabi itu kalau apa namanya? Kalau takbir gini. Manceri itu maksudnya menjadi tangan epe-epe ini berada di atas pundak, jadi tidak gini. Ya orang sing nafsirinya ini, tapi kita Syafi'i seperti ini, ya. Jadi pucuk-pucuknya driji ini disejajarkan dengan pucuk telinga, terus jempolannya dikecengno pentil kuping. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sifati sholati utawi iki iku bab nerangake sifate sholat. Jadi bab ini menerangkan tentang sifat sholat yang dipraktekkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anan nabiyya satamna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sinten Nabi. Qala iku dawuh sinten Nabi ing dawuh ngeten jane. Idza kumta nalikane jumeneng sapa sira. Nalikane arep jumeneng sapa sira. Ila sholati ila sholati maring sholat, ila sholati maring sholat fa asbil mongko nyempurnakno sira maka sempurnakanlah, fa asbil mongko nyempurnakno sira al wudu'a ing wudu. Tsumastaqbil nuli madhep sira al kiblata ing kiblat. Mastaqbil nuli madhep sira al kiblata ing kiblat. Fakabir mongko takbira sira. Fakabir mongko takbira sira. Sumaqra nuli maca sira ma ing ayat. Summa qara nuli maca sira ma ing ayat utawa ma ing apa jenenge niku mau dukun kene niku ditafsiri ay al-Fatihah nggih. Tayassara kang gampang apa ma minal Qur'ani saking Quran tegese surat Al-Fatihah. Ma tayassara minal Qur'an niku ten mriki yang dimaksud ay al-Fatihah, sebab al-Fatihah niku dikatakan sebagai apa? Li'annaha mutayassiratun likulli ahadin. Sumarka nuli ruku'o sira hatta tatma'inna sehingga tumakninah sapa sira. Hatta tatma'inna sehingga tumakninah sapa sira. Rakian hale wong kang ruku. Summarfa nuli tangiya sira ngangkat sira. Irfa niku artine ngangkat, wis tangi padha wae. Summarfa nuli ngangkat sira utawa tangiya sira hatta ta'tadila sehingga iktidal sapa sira. Iktidal niku jejeg. Kok iman hale wong kang ngadeg, artinya berdiri tegak. Berdiri pada posisi yang normal, berdiri pada posisi maksimal. Itu jenenge i'tidal. Sumasjud nuli sujuda sira hatta tatma'inna sehingga tumakninah sapa sira. Iki ada pengulangan kata. Jadi sampean kudune cerdas.
sing wis disebutno ngono iku ora perlu mbok tulis meneh, mbok eling-eling kudune. Sajidan hale wong kang sujud. Nah, iki dadi hal. Sumarfa nuli tangi sapa sira, tangiya sira. Sumarfa nuli tangiya sapa sira hatta tatma'inna sehingga apa? Tumakninah sapa sira jalisan hale lungguh hale wong kang lungguh. Jalisan hale wong kang lungguh. Masjud nuli sujuda sapa sira. Masjud nuli sujuda sapa sira hatta tatma'inna sehingga tumakninah sapa sira sajidan hale wong kang sujud. Sajidan hale wong kang sujud. Tsumaf'al nuli nglakonana sapa sira. Tsumaf'al nuli nglakonana sapa sira dalika ing mengkono kang tinutur fi sholatika ing dalem salat sira kulliha iya sekabehane salat. Tsumaf'al nuli nglakonana sira dalika ing mengkono kang tinutur fi sholatika ing dalem salat sira kulliha iya sekabehane salat. Akhraja ngetokake ing hadis as-sab'atu sinten Imam pitu wal lafdhu ta lafadz hadis lil Bukhari ku ketu Imam Bukhari wal Ibnu Majah lan ketu Ibnu Majah bi isnadi Muslimin kelawan sanad Muslim hatta tatma'inna Ibnu Majah dengan sanad Muslim hatta tatma'inna sehingga tumakninah sapa sira kok iman hale wong kang ngadeg. Wa mithluhu lan iku sepadane hadis. Nggih bener. Nggih. Fi hadis Rifa'ah bin Rafi'in ing dalam hadis Rifa'ah bin Rafi' inda Ahmad ing dalam Imam Ahmad. Wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban. Utawi hadis hatta tatma'inna qaiman. Hatta tatma'inna sehingga tumakninah sapa wong kok iman hale ngadeg. Wali Ahmad lan iku kedue Imam Ahmad fa'akim sulbaka utawi hadis fa'akim sulbaka fa'akim mongko jejegna sira sulbaka ing apa jenenge ku mau tulang rusuk utawa geger sira hatta tarjia sehingga bali al idamu apa pira-pira balung walin Nasa'i lan iku kedue Nasa'i walin Nasa'i lan iku kedue Nasa'i wa Abi Dawud lan Abi Dawud min hadis Rifa'ah bin Rafi' saking hadis Rifa'ah bin Rafi' utawi hadis innaha la tatimmu sholatu ahadik ila akhir hadis. Inha sak temene kelakuan la tatimmu sholatu ahadikum nggih bener nggih la tatimmu iku ora bisa sempurna sholatu ahadikum apa salate salah siji sira kabeh. La tatimmu iku ora bisa sempurna sholatu ahadikum apa salate salah siji sira kabeh hatta yusbigo sehingga nyempurnake sapa ahad sehingga nyempurnake sapa ahad nyempurnakno al wudu ing wudu al wudu ing wudu kama amaro kaya oleh kama kaya perkara amaro kang perintah ing ma Allahu sapa Allah taala halimah luhur Allah
ngeten iki sing gampang-gampang ngene wis nyandak. Cara maknan ini sama kaya perkara amaro kang wis perintah ing ma Allah sapa Allah taala halimulur Allah. Summa yukabbir nuli takbir sapa ahad. Ahad iku maksudnya ya wong siji sing dimaksud kene iki. Takbir iku artine mengagungkan Allah ing Allah taala halimulur Allah. Wayah madalan muji sapa ahad ing Allah. Wayah madalan muji sapa ahad ing Allah wa yusnialan napa tegese muji sapa Allah sapa ahad alaihi ing atase Allah. Ngalem artinya yusnya niku ngalem ning maksudnya yus muji dukun salah dukun kene maksudnya iku muji Gusti Allah kalian ngalem Gusti Allah niku apa ai bidu'ail istiftah dengan membaca doa istiftah yang kita ketahui bersama bacaannya di mana di situ juga mencakup pujian dan pengalembono terhadap Allah Subhanahu wa taala. Terten sik soal dawuh hadis. Wa fiyalan iku ing dalem riwayat Nasa'i, Abi Dawud lan Abi Dawud. Wa fiyalan iku ing dalem riwayat Imam Nasa'i lan Abi Dawud mau. Walin Nasa'i wa Abi Dawud mau. Utai hadis fa in kana ma'aka Qur'anun ila akhir hadis. Fa in kana mongko lamun ana ma'aka iku ing dalem sertane sira. Fa in kana mongko lamun ana ma'aka iku ing dalem sertane sira. Ma'aka iku ing dalem sertane sira. Apa sing ana Qur'anun apa Qur'an? Artinya jika kamu hafal ayat-ayat Al-Qur'an. Faqra mongko maca sira. Faqra mongko maca sira. Nek kowe apal Quran, nek kowe apal beberapa ayat Quran ketika sholat ya baca Al-Quran di tempatnya ya. Iku sawise apa? Sawise doa istiftah atau iftitah. Wa illalan lamun ora ay wa illam yakun ma'aka Qur'anun. Nek kowe apal babar blas utawa ana bocah utawa ana wong lagi masuk Islam dia urung iso maca Quran. Karena dia sudah masuk Islam maka dia sudah berkewajiban apa? Wis berkewajiban sholat. Lah piye? Ya fahmad ya kan ya. Fahmad ay hamid ya hamad. Fahmad mongko mujiya sapa ahad. Mujiya jeneng cara wong jeneng mujiya iku ya ana anu. Iku fi'il amar nih. Memujilah ya. Memujilah. Mujiya. Lek mujiya Allah ing Gusti Allah. Allah ing Gusti Allah wa kabir lan takbir sira. Fahmad mongko mujiya sira Allah ing Allah wa kabir lan maca takbir sira. Hu ing Allah wa halil lan maca tahlil sira. Hu ing Allah artine wis mengagungkan Gusti Allah. Wali Abi Dawud lan niku ketuwe Abi Dawud, Imam Abi Dawud. Atas niki dawuh soal iki. Iki wis mepet. Tsumma qra utawi hadis, tsumma qra ila akhiril hadis. Tsumma qra nuli maca sira. Tsumma qra nuli maca sira. Maca bi ummil kitabi kelawan Al-Fatihah. Meja. Rasa meja ya apa-apa. Niku meja malah enak. Wa bimalan kelawan perkara sa'a kang karep Allahu sapa Allah. Ya di situ. Oh, kok sa'ahu, sa'allah, sikta napa-napa. Sa'a dengan ngono. Iki oh ya Allah, engko ana ya.
Wal Ibnu Hibban lan iku kedue Imam Ibnu Hibban. Summa bima utai hadis summa bima syi'ta nuli kelawan ayat summa bima nuli kelawan ayat utawa perkara syi'ta kang karep sapa sira ai minal Qur'an minal Qur'an ai minal Qur'an. Namun jadi hadis niki niku menjelaskan tentang kaifiyah atau tata cara sholat yang diajarkan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini akhirnya dijadikan sebagai nopo niku masdar atau sumber ijtihad para ulama madhab termasuk Imam Syafi'i sehingga mencetuskan syarat rukun sholat sebagaimana yang sudah kita ketahui di dalam madhab Imam Syafi'i pun kita tidak usah berijtihad sendiri dengan hadis ini hanya dijadikan dasar utama awake dhewe karena kita ini bermadhab Syafi'i ya ikuti aturan atau tata cara yang diajarkan oleh Imam Syafi'i dengan ya mestinya dengan dasar Al-Quran hadis yang beliau kuasai atau beliau pahami. Paham ya? Nah, hadis ini itu dulu ada seorang seorang laki-laki yang bernama Khalid bin Rafi. Beliau itu masuk ke masjid setelah Rasulullah sudah berada di masjid, baru sahabat Khalid ini masuk ke masjid, kemudian sholat dan datang menjumpai atau menemui Rasulullah dengan uluk salam, assalamualaikum gitu. Terus dijawab Rasulullah waalaikumsalam. Terus wong lanang iku mau sing jenenge Khalid disuruh mengulangi sholatnya ya, irji kembalilah fasolli fa innaka lam tusolli, ulangi sholatmu urung bener contohnya ngoten. Akhirnya wong lanang ku mau baleni meneh salate dibaleni ngoten nggih. Terus matur meneh ten Kanjeng Rasul bar salat matur malih ten Kanjeng Rasul. Kon baleni meneh ya, irji fasolli fa innaka lam tusolli. Kon baleni meneh sampai tiga kali. Akhirnya iki jajane kudune kepiye salate Pak, aku dikon baleni terus. Faqala akhirnya terus faqala rajul walladzi ba'atsaka bil haqqi ila akhiri. Terus pripun jeung Nabi demi zat yang mengutus engkau wahai Nabi dengan membawa kebenaran. Terus sing bener sing apik niku pripun salate niku kedae. Terus akhirnya apa? Terus akhirnya diajarkan oleh Nabi dan Nabi mengatakan idza qumta ila sholati fasbi al-wudu ila akhiril hadis. Terus dari hadis ini kita bisa memahami sesuai yang saya sampaikan tadi, sudah masalah ijtihad mengenai kaifiyahnya sholat itu sudah dijabarkan panjang lebar oleh Imam Madhab. Hadis ini kita ketahui sebagai apa? Iki dasar. Tetapi awake dhewe mungkin juga akan kesulitan untuk menerapkan hadis iki tanpa memahami keterangan daripada Imam Madhab. Imam Syafi'i contohnya kesulitan soalnya piye yo repot tata caranya ini terus kepiye kan ya. Nabi mengatakan rukuk sedangkan kita tidak tahu rukuknya Nabi seperti apa, bolak-balik harus melalui napa niku talqi utawa mubasyarah, melihat secara langsung praktek yang disampaikan oleh Rasul secara turun temurun kepada sahabat, murid-muridnya sampai kepada kita. Paham ya?
Dari hadis ini pertama menunjukkan bahwa wudhu itu hukumnya wajib. Liman aroda sholat. Untuk orang yang ingin sholat, maka dia wajib wudhu. Mestine wong sing muhdis utawa wong sing hadas utawa wong sing ora duwe wudu nek cara sampean ngoten nggih. Terus lagi hadis ini memberikan satu dorongan, motivasi kita agar apa? Motivasi kepada kita agar kita ini benar-benar memperhatikan masalah wudu. Nek wudu iku jangan-jangan harus dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Sebab napa? Sebab wudu itu jelas menjadi syarat sahnya sholat. Kapan sampean sholat kok wudumu ora bener, sholatmu dak sah. Senajan awakmu oleh ora bener anggene wudu niku wau karena tidak tahu. Sebab apa? Sebab urusan tidak tahu dalam urusan wudu niku tidak menjadi pertimbangan sah dan tidaknya. Maksudnya ngeten. Pokoknya kapan wudu kok ora bener ya ora sah. Senajan ora ngerti. Mulane dulu waktu bab wudu nggih, itu kan ada seorang sahabat yang wudu terus disuruh kembali oleh Rasul. Disuruh apa? Fagsil qodamaka au kama kalau kon basuh apa? Delamane. Kenapa? Kok disuruh membasuh delamane padahal iku wudune ya wis basuh delamaan wis basuh kaki. Ternyata masih ada sak delemok bagian nduk gone sikile wong lanang iku sing durung kena banyu. Dia kan tidak tahu. Tapi ternyata Nabi tetap mengingatkan. Itu menunjukkan apa? Pentingnya urusan menyempurnakan wudu. Senajan wudune iku mau wis dilakoni dengan sebaik mungkin, kok nyatane wong iku mau jek ana sing urung kena banyu, Nabi jek ngongkon basuh. Itu menunjukkan pentingnya sekali apa? Menyempurnakan wudu. Kapan kok ijone sing ora kebasuh, senajan ora ngerti, tetap wudune ora sah atau durung sah. Ini penting sekali. Terus yang kedua, wujubun niat. Hadis ini menunjukkan wajibnya niat. Ya, kenapa? Karena di dalam teks hadisnya idza kumta ila sholat, ya. Ketika kamu akan sholat, ketika kamu jumeneng akan sholat, jumeneng bahasa Jawa. Ya, ketika kamu akan melaksanakan sholat. Ini kan menunjukkan adanya adanya satu kerentek keinginan, tujuan di dalam hati untuk melaksanakan sholat. Karena ketika seseorang itu tiba-tiba ngadeg terus jenggot kan, itu namanya tidak ada unsur al-qasdu, itu tidak boleh. Ya, harus ada unsur al-qasdu. Nah, al-qasdu inilah yang menjadi dasar bahwa sholat wajib ada niatnya. Ya, mengenai dia sebagai syarat atau rukun, ini para madzhab berbeda pendapat. Nih kita sekali lagi madzhab Syafi'i mengatakan bahwa niat sholat itu termasuk rukun. Termasuk apa? Rukun sholat. Di samping rukun hadis juga no innamal a'malu binniyat ila akhir hadis. Terus wajib menghadap kiblat, qiblat takbiratil ihram. Jadi sampean oleh madhep kiblat niku napa niku sadurunge takbiratul ihram, sadurunge sholat. Takbiratul ihram itu menjadi apa? Pintu masuk pertama seseorang melakukan sholat. Jadi kapan urung takbiratul ihram ya urung masuk sholat. Artinya kamu belum belum melaksanakan sholat. Ya. Nah, takbiratul ihram, takbiratul ihram itu takbir pertama. Takbir pertama yaitu Allahu Akbar. Ya. Itu merupakan pembuka sholat. Nah, takbiratul ihram itu kudu dilakoni dalam keadaan menghadap kiblat. Eling-eling. Jadi ora kena sampean asal madhep ngalor ini terus Allahu Akbar lagi. Tidak boleh. Ya. Kenapa? Karena termasuk syurutu takbiratul ihram nek cara dukun
kitab niku kan wonten kitab Safinah niku wonten pira sittata asyar, ada 16 syarat takbiratul ihram. Di antaranya apa? Di antaranya ayyakuna antakuna halatal qiyam. Munir, sikile munir. Di antaranya syarat takbiratul ihram adalah satu, takbiratul ihram itu antakoa halatal qiyam. Takbiratul ihram itu dilaksanakan pada saat napa? Berdiri. Itu yang pertama. Terus ana apa jeniku mau? Ya berdiri dan otomatis memang madhep kiblat. Terus syaratnya takbiratul ihram ono di antarane bil arabiyah, harus dengan bahasa Arab, harus dengan bahasa Arab. Terus bilafdil jalalah wa bilafdi akbar. Ono meneh syaratnya takbiratul ihram harus tertib bainal kalimatain, harus urut antara lafaz Allah dan akbar. Ora oleh diwalik akbaru Allah, enggak boleh. Ya, itu termasuk syaratnya. Termasuk meneh adamu maddi hamzatil jalalah, tidak memanjangkan hamzahnya lafaz Allah. Jadi ora oleh Allahu Akbar, tidak boleh. Kenapa? Karena Allahu Akbar itu anggone wong ahli bahasa itu menunjukkan adanya keraguan tentang kebesaran Allah. Allahu Akbar itu ono nek cara dipahami secara bahasa niku ada hamzah istifham. Apakah Allah itu maha besar? Ini kan menunjukkan ada keraguan. Makanya tidak boleh. Ya. Terus tidak boleh juga memanjangkan roknya akbar. Allah apa? Tidak memanjangkan baknya akbar. Allahu Akbar. Kurang oleh. Ya. Terus meneh tidak boleh memanjangkan haknya lafaz jalalah Allahu, ya ya benar, atau menambahi wawu, baik wawu sukun maupun wawu yang berharokat Allahu Akbar tidak boleh, utawa Allahu Akbar tidak boleh juga, ya. Itu beberapa syarat, masih banyak syaratnya yang lain. Terus ayusmi'a nafsahu, yang ini termasuk yang inti. Wong takbiratul ihram kudu piye? Iso dirungokno awake dhewe. Jadi sampeyan takbiratul ihram ndak oleh batin, ora oleh batin. Lu jurati kok pada boleh, karena takbiratul ihram itu termasuk rukun qauli, termasuk rukun yang harus diucapkan dengan lisan dan harus bisa didengar dirinya sendiri minimal. Ya, orang oleh sekedar lambene gerak-gerak tok, ya. Tahrikul lisan tok ora cukup. Biduni sautin, harus disautin, ya. Ya, minimal sampai dhewe. Ya, minimal sampai dhewe. Iku. Lupa nek pas wae rame piye? Pas wae rame ndak apa-apa. Pokoke dikira-kira nek wae sepi iku krungu ngoten lho. Kira-kira ngoten. Kira-kira nek wae sepi krungu. Itu termasuk aturan main di dalam takbiratul ihram. Terus wajib membaca napa niku, wajib membaca Al-Qur'an di dalam sholat setiap rakaat. Nah, ini yang berbeda antar para mazhab. Kalau kita langsung mengacu pada Imam Syafi'i, yang dimaksud adalah qiraatul Fatihah. Jadi wong salat wajib maca Fatihah. Nggih. Sebab termasuk rukun. La tasihu as-sholatu bidunil Fatihah. Salat itu tidak sah tanpa bacaan surat Fatihah. Dan wa annal basmalata ayatun minha, ay minal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim termasuk satu ayat dari surat Al-Fatihah. Mulane wong maca Fatihah kudu maca bismillah. Iku dieling-eling, ya, dieling-eling. Dan seterusnya. Wis, lanjut. Terus wajib tumakninah mau disebut ya, sempat ada tumakninah. Tumakninah iku piye? Wis pokoke nek cara wae dhewe iku napa berhenti
sejenak sekadar bacaan subhanallah, subhanallah. Jadi setelah kamu pada posisi yang ideal, nek rukuk ya posisi idealnya piye? Ideal rukuknya ini. Iya. Allah. Ya. Di sini rukuk. Posisi ideal ya. Setelah rukuk jebret berhenti sejenak. Batasan waktune ya supaya awake dhewe maca apa? Subhanallah minimal ya. Terus ideal sami Allah. Posisi idealnya kayak gini. Posisi berdiri sampai batas yang kamu kuasai atau batas yang kamu bisa. Jadi wong nek isane ngene ya ngene tok, misalnya kan ana wong tua kan misale ngadeke mau tekan sampe tok ya, ora sampe iso tekan jejeg ngene. Berarti idealnya gini. Tapi nek sampean masih bisa gini, kok idealnya ngene, jane balik cilik-cilik di sekolah salat nih. Jadi rukuk itu gini sujud. Rukuk ya. Dulu sampai ngadeg jejeg langsung sujud. Biasanya do keri kan ngoten. Ya itu yang perlu di napa niku diingatkan. Jadi ngadeg sik jegrek berhenti sejenak ideal ya. Lalu sujud yo kok tumaknina apa kuwi dan seterusnya. Paham ya? Ya situ itu. An Abi Humaidin As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Qala An Abi Humaidin, sami Abi Humaid. Iki nek cara wong Indonesia dadi Humaidi, ya. Nek wong Indonesia dadi Humaidi. Bapake Mbak Nita. Radhiya mugi ridani Allah subhanahu anu maring Abi Humaid. Kala dawuh sinten Abi Humaid. Ra'aitu mirsani sapa ingsun an nabiyya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza kabbara ya. Idza kabbara ing dalem nalikane takbir sinten Nabi. Ja'ala moko dadekake sinten Nabi. Yadaihi ing tangan lorone Nabi. Yadaihi ing tangan lorone Nabi. Oh, iki maghribe rada suwe. Iya, disatis. Hadwa mangkibaihi ing dalem manceri pundak lorone Nabi. Jadi Nabi itu kalau apa namanya? Kalau takbir gini. Manceri itu maksudnya ngeten menjadi tangan apa epe-epe iki berada di atas pundak. Jadi tidak gini. Ya ana sing nafsiri ini tapi kita Syafi'i seperti ini ya. Jadi pucuk-pucuke driji iki disejajarkan dengan pucuk telinga. Terus jempolane dikecengno pentil kuping. Pentil kuping. Iki lho, pentil iki lho maksudnya. Menghadap ke kiblat, usahakan menghadap ke kiblat. Ini ya. Paham ya? Ini ya. Orang kudu templekno lho ya. Ya. Bon, paham? Bon, wa idza raka'a nalikane ruku sinten Nabi amkana mongko ngongangake ku maksude metekno. Ya dai ing asta lorone Nabi. Asta iku tangan. Asta lorone Nabi min rukbataihi saking dengkul lorone Nabi. Jadi nek Kanjeng Nabi niku ruku, tangane niku nyekel dengkul. Dadi aja butuh kok isore dengkul.
Tsumma hasyira tahasara. Tsumma hasyara nuli ngeratakake sinten Nabi. Maksudnya ngeratakake iku ya dalam kondisi rukuk niku nggih. Dhahrahu ing gegere Nabi. Jadi punggungnya itu rata. Rata itu kira-kira nek dhuwure dikek papan ora tiba. Ya. Ngoten. Faida rafa'a mongko nalikane tangi utawa ngangkat sinten Nabi roksahu ing mustakane Nabi utawa sirahe Nabi. Istawa mongko jejeg ya. Maksudnya niku napa niku berdiri tegak ya. Jadi ngadeke iku ora separo-separo ya. Jejeg niku maksudnya ngadeg berdiri tegak. Hatta ya'uda sehingga balik. Hatta ya'uda sehingga balik kullu faqarin apa saben-saben balung geger. Apa saben-saben balung geger makanahu ing panggonane kullu faqar. Makanahu ing panggonane kullu faqar. Faida sajadah ya cepet sithik ya. Cepet sithik ya. Faida sajadah mongko nalikane sujud sinten Nabi. Faida sajadah mongko nalikane sujud sinten Nabi. Wa doa mongko nyelehake sinten Nabi yadehi ing asta lorone Nabi utawa tangan lorone Nabi. Ghairu muftarisin hale ora nyengkrem, ora ngene nyengkrem, nyakar, menyengkram ndak. Nah, jadi tidak seperti ini ndak ya? Tidak seperti ini. Walaqo bidhuma. Ini kan? Gini, soalnya kita pikir pada cetok. Oh iya kok. Iya. Ya diakep nggone muftaris itu. Walaqo bidhima lan ora napa niku gegem tangan loro nih. Yang keren ini ya, ini orang ini, ini buir muftaris ini orang ini, ya. Kalau ini gimana? Yang keren ini. Oh ini. Buir muftaris niku ala diroi kasab cara apa jenis mau kewanku nek anu ngene ya iki kula malah kering ngene ndak seperti ini Mas nggih tidak seperti ini ngeten nggih tidak seperti ini ya ndak habis jadi kirim balik terus wala qabidiman ora apa jenis mau gegem asta lorone maksudnya niku tidak mengumpulkan diroe kanjeng Nabi. Ini. Di cara dipraktekno ngeten nggih. Artine nek sujud tidak seperti ini. Ini. Tidak seperti ini nggih. Paham ya? Tapi apa? Bukan ngeten nggih. Paham ya? Itu ora ngeten, mboten ngeten mboten. Ini nek dipraktekno niku ngeten. Wastaqbala wallahu alam bisawab. Kita lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.